Aku pun halo Mas Bagong. Wingi mantuk ing Tanah Suci jenengan watuk pilek ra iso nyuwara. Tak kira iki bukas iki ora lara watuk ora gerok. Ngomong karo aku. Mas, laborine tak omongi. Tak kira nek bisik aku ngejak nyapa to nyapa ngono. Bae pancen suarane entek. Iki wasarku tak cepot. Ngaji astagfirullahaladzim. Ayo iki. Pripun cek Pak Nyuwara mboten bintane karo Pak anu lho. Pak Yudi. Kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Cobi pangkur ngimpi. Pangkur ngimpi kuat. Mungkin lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti. Oh iya. Ayo pas men lho. Asisten kula. Ayo ibaratnya kaya Buyatni pamane pas gerok sing batune Bunatifah ya kuwi. Mergo piyayi ngunut niki klebu tuan rumah nih kangen kali semanten jenengan. Wis berada 300 abad ngene. Gitu kaya apa. Biyen nek wayangan Tulungagung gua harus jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya sinden kesi. Iya. Aku mbiyen sik nggawakne tas, nggawakne gimplik tak sunggi. Ayo. Saiki iso nyunggi budaya. Ayo. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saya awakmu saya mlembung. Aku anggere kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah. Rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek jawab lemu ngono mesti ra nekoklon. Lah kok mangan ae. Kuru apa rasa ngapusi fitnah ngono kuwi. Dadi jawab lemu salah, jawab kuru ya salah. Nggih. Kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini. Ibu Wini yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Wini diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Anu kok amen kok badhe pipis ngono maksudnya. Oh iya. Matur nuwun sangat. Terima kasih Bu Wini karena Bu Wini itu bukan asli Tulungagung. Beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa supaya Bu Wini juga mengerti. Oh, lulu gue. Jadi Bu Wini, saya mengucapkan terima kasih, nggih, Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Wini. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Wini diberikan kebahagiaan, murah rezeki yang melimpah barokah sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin ya Pak, amin. Kayak awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok aja bangun nikah lho ya. Awake selalu menikah terus. Aku kapan bangun nikah? Terepku ben-bengi kena bangun kayangan baru. Ayo. Napa tembange, Bu Kesi? Cobi ngimpi nggih. Nah, coba bawane tok mawon. Nggih, bawane iku ben dibadoke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan ora. Ayo. Ben ora nembang. Ku harap engkau kan terima walau dipandang hina. Ini duet kali niken lho, engko sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur niken. Oh, nggih, siap aturan dhewe pun sing apik, sing becik titik. Ayo. Ngambara bebasan tanpa terima
Nek ora bojoku apa eneng ngono. Alah Brek, gombal. Saestu Pak Andri kali buwene jane buka siwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki mayang ning ndiri tanpa kowe ibarate tanpa balung tanpa sungsung ra dikekuatan apa-apa. Kudu budal. Nang nganti ora budal aku ndaraki minong piye? Iya aku budal. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Kowe munggah kaji kuwi kudu eneng undang-undangane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane ning omah, ning kehidupan nyata. Contoh, misalnya sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki winong, jual jawil karo winong, saiki tobat ora njaraki sinden, ora jual jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. Sing biyen sampean cetil sedakoe mung 20%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disedakoi. Kae penonton ke jika perlu diparingi 50.000. Sing sik melek kae lho. betul, Pak. Lah angger dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo ora lokak saya kebang, ora percaya kuwi lek kuwi. Ayo duwe ora go mati. Lho, pancen ora go mati. Duwe pancen diurip kok go mati goblok ngono kuwi ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik lek akeh tentrem terus. Dugu-gugune lambene elek ngono. Ya kan jate mate bagian dhuwur iki. Salindri. Sida-sida sampean tenan iki demi Allah nang arep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si kita menjadi seperti jenenge Setiani, menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses. Terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ning Rama ora apa-apa rasa. Iya. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Iya. Nyembah batu. Kawin lah. Ya kan jumeneng alon-alon tuh kaya apa. Klasik ini ra apa to, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang. Lho, ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa. Ora apa-apa. Kalah jumeneng. Jumeneng, dolane iso tanggal 12 ning Pekalongan. Ojo diundur-undur, tak ngomong aku lho. Lho,
Pak Trouble Udah lho, Pak. mundur maju ayo ora trouble ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap Pak Dalang mboten rasa maju mboten layangan mawon kok tak campur sari nikah. Purun maju aku ya ngono. Nilok tenan ae. Perbawane, keterimane nganti kaya ngono. Monggo keterimane sini kan iso ditampa nular ngene Mbak Tri Astuti. Ayo. Terima Tuhan Yang Maha Esa. Ya, nggih. Monggo Mbak Niken Sarindri ya. Tembang menika dikulaturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya ya, Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mrigine Mas Sito Bagaskara. Wisnu Murti. Iya, Mas Sento juga Mas Daru. Pak Sento, Pak Sumari. Enak Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng musul wajan. Muga-muga Mas Tewe tansah diparingi suci katresnaning marang budaya. Tulus ning gudung asmara. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas Dibi. Wah, matur nuwun Mas Dibi ya. Luar biasa. Yo, Nduk, kan Sarindri. Ora lho, Nduk, kan sampeyan iki jane lak wis